wani ora hubungan kuwi ndek lho iki. Langsung gede ya. Alah. Mau oleh kalau oh kita jenenge apa? Jalan Akbar Fanway ya. Di foto profil Akbar. Kalau ini kalau oh ada ya terus si gini ya sedikit emosi. Langsung ya. Cukup ini. Semua boleh. Bunder kepleng sumorot mangilak-ilak cahyane nrabas sakalir kang tinebah dadi ambyar mubyar tekate kenceng tan ana kang bisa ngalingi lan tan kinereh ing mobah mosi ing kahanan hanenggih Sang Bagaskara ngregancang mring awang-awang adoh papane nanging daya panase kagilo-gilo kawasa mrawasa saben makhluk mesti tunduk nglumpruk tanpa daya sunare srengenge sumelet mahanani hawa benter hanguntar-untar temah bengawan kedong tuk balumbang sami kasatan toya bumi rengko lemah nelo kekayon sami wuda merga entek godhonge garing blasah ing kisma saben-saben kang gumelar gampang kobar dening swasana gampang kobar dening uruping geni labet garing lan ringkiye ora ngemungake wreksa wisma wana nadyan jiwa manungsa uga gampang kebrongot kobong dening swasana panas baran buteng budine larang sabare gampang muringe kaya gegemawa sak enggon-enggon bisa mubal saben senggolan mletik malatu-latu merga ngendelke kasudirane ngendelke panguwasane lan ngendelke donyane kautaman lumpuh tepo slira rapuh rasa kamanungsan rubuh dupeh bisa muwus banjur omong sak gelem-gelem guneme manguwuh-wuh rasa gething den pupuk saya wimbuh nyacat ngino sak pepadane tanpa rasa ewuh tumindak dursila pakarti candala ora mingkuh nadyan dudu duweke mangan mung waton butuh sing demen gendak selingkuh mbuh ora weruh keh wong adu-adu lan gampang didu mula padha tangga nganti ora wanuh sedulur dadi musuh anak karo wong tuwa munjung pisuh negara kesruh akeh rerusuh saben nggon ricuh padha bangsa srawunge lumuh keh mengarep-arep ning arep aruh-aruh nanging jerone gedhen-gedhenan angkuh
rebut pangwasa pupuh pinupuh tandarbe rasa trenyuh. Gamane perang dudu mimis mriyem bedil nanging reka daya kang ampuh. Tegane lelara kaya teluh kahanan saya gegirisi lamun tan betengi negara bisa rubuh. Hamung jiwaning para satriya kang tangguh, para prawira kang wasaguh dadi tamenging negara ngudhokake urip kanggo nuwak adik jejeking nusa lan bangsa. Tekad kang ora mingguh, tuhu prajurit sejati kang terus rumeksa rahayuning nagari, murih tetep lestari widodho lan wutuh. Dogane para tamtama kaya mendung kang yupi, weh pengayoman lan ngayemi para kawula. Kridane para taruna muda lan putra bangsa nyanggul karyaning praja linambaran tulus hangabdi dadya wujud sungkem bektine mring Ibu Pertiwi. Kang piningit mapan ing widara kandhang kakrasana pambayu kantun sak nara nyana ragil dyan Bratajaya timurih rahayu kalih saking sapi kala Kanjeng Rama Prabu Basudewa ing ripalungguhan sakmangke badhe kula tagih janji paduka Kanjeng Rama Prabu Basudewa anggenipun keng putra kula Kangsadewa badhe ngawontenaken tontonan hadon-hadon jago manungsa ingkang mapan ana ing alun-alun Praja Mandura. Kula sampun siaga jago kula nenggih Paman Patih Suratri Mantra. Sumangga negara Mandura kula aturi pados jago. Sapa sing kira-kira trep lan pantes nandingi kridane Paman Patih Suratri Mantra. Narayana
Bratajaya anakku. Duh, Koko Prabu. Koko Prabu jejimat pepundhen kula donya prapten delahan. Koko Prabu Basudewa. Sajak nedeng kalimput ing pepedhut punapa ingkang dados daruna. Sumangga kula aturi hamedhar sabda. Nun inggih duh Koko Prabu. Menawi wonten gembolaning raos, ingkang kineker, mugi saged kababarna kanthi trawaca. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara. Oh, adhiku Yayi Arya Prabu lan Ugrasena. Nganti aku ora bisa ngadeg jejeg negara Mandura iki arep nemahi lelakon apa. Sajake anggone si Kangsa Dewa bakal nganakake adon-adon jago manungsa mung kanggo srana bakal nguwasani negara Mandura iki. Waduh, lajeng kersanipun Koko Prabu Basudewa kadosa pundi? Dina iki uga Arya Prabu enggal marapana Widara Kandhang. Tilikana putraku Kokrasana, Narayana lan Sibratajaya kang sengaja ndak singetake ana kademangan Widara Kandhang. Aja nganti telung mutiara sing tak tandur ana Widara Kandhang konangan kelawan titisaning mungsuh enggal Budala Arya Prabu. Nur inggih nuwun pamit Koko Prabu Basudewa. Hangudare tyasreriwut Urawa derawat wawahati wedi lamun kauningan mring sang ambek ngumaladi tanwandi
binar diplaka kajurnan kang hambak juti Yayi kadangipun Kakang Yayi Ugrasena kula wonten dawuh tinimbalan Koko Prabu Basudewa miji keng rayi kula pun Ugrasena dina iki uga ana kewajiban kang kudu sira sangkul Yayi punapa ingkang kedah kula tindakaken Duh Koko Prabu munggah gunung mudhuna jurang golek ana manungsa kang sekti mandraguna pilih tanding sajroning ayuda sing kira-kira kuwagang ngadepi kasektene jago saka Sengkapura ya kuwi si Suratri Mantra kalamun manungsa mau bisa ngasorake kridane patih Suratri Mantra mesti wae bakal tak wenehi ganjaran kang gedhe bobot timbang kelawan lelabuhane Ugrasena. Lho nggih trawaca dawuh pangandika paduka Jeng Koko Prabu kalilan keng rayi Ugrasena badhe nyuwun pamit saha nyuwun tambahing pangestu ya lelungsen ndak bebakali nganggo tekad satriya tanah Jawa muga-muga pedhot pepeteng ingkang nglimputi bumi Mandura enggalo bisa sumilak Ugrasena. lon-lonan lumampah Dian Ugrasena hangupadi jalma baya sinten ingkang pantes jinejer dados jagone Praja Mandura
kinarya nandingi kridane sang Suratri mantra gantya ingkang winuwus madhek Kadipaten Sengkapura Kadipaten Sengkapura Prabu Kangsadewa ingkang kekitrang kaya kidang gemprong-gemprong kaya singa barong ngumba kaya uwa kobra solaing Prabu Kangsadewa kalamun cinandra kadya mliwis nyampar banyu Sengkapura Prabu Kangsadewa.
Hei, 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 hei. Rumah wayun Kangsa Dewagara rupa mangesos kadyangen pangsempal kaprapal selo-selo kaplasa satu lumayu mangungsi kagiat kagodha kang jaga bumi reca manik sejatining alam kang tinuding jagat ya bandhaku ya donyaku. Paman Patih Suratri Mantra paman. Kawula wonten tinimbalan ingkang adhawuh anak Angger Baswara Kangsadewa. Hamiji keng paman ing kepatian pun paman Suratri Mantra. Abdiku sing tak tresnani Kala Prajeka wonten dawuh tinimbalan sang adipati lan kowe sing lungguh ana mburi abdiku sing uga tak tresnani Kala Pragalba ladalah wonten dawuh tinimbalan kanjenge Adipati Baswara Kangsa ratu ing negari Sengkapura. Apa to marmane? Apa to darunane Paman Suratri Mantra Kala Praceka lan Kala Bragalba adoh ndak awe cerak-cerak saya ndak raketake. Krana ana babakan kang bakal ndak babar magepokan kelawan reka daya lan sandi upaya kang rinakit dening Baswara Kangsa Ratu Kadipaten Sengkapura. Anggonku bakal jongkeng kelungguhan Ratu Mandura sing diasta kelawan Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Senadyan biyen Kangsadewa kuwi cedhak karo Prabu Basudewa nanging dina iki Kangsadewa kepengin ngerek gendera dhewe ing pamrih supaya ambruk adeke Praja Mandura. Lak baleni meneh senadyan biyen Kangsadewa kuwi cedhak karo Prabu Basudewa nanging dina iki Kangsadewa kepengin ngerek gendera dhewe arepa dikaya ngapa lan kepiye Kangsadewa Ratu Sengkapura ora trima yen mung dadi wong nomor 2 ana negara Mandura. Aku kudu dadi wong nomor 1 ratu ana negara Mandura. Lajeng reka daya kados pundi? Reka daya kados pundi ingkang badhe paduka tempuh kangge srana jongkeng kawibawanipun Kang Rama Prabu Basudewa Angger. Paman Suratri Mantra kados pundi nggir? Kanthi cara Kangsadewa bakal ngadani Kangsadewa bakal nganakake tontonan sing jagat durung nate mulat donya urung tawana. Wujute adon-adon jago manungsa. Sampeyan Paman Patih Suratri Mantra sing kula tuding jinejer dadi jago saka Kaneman Sengkapura.
nandingi kridane jago saking kasepuhan Praja Mandura. Mula mangtata awak sampeyan ingkang kula deng kaya kendhang ibarate supaya samapta ing gati sawega ing diri mangsirnake jago saking kepatian, mangsirnake jago saking kasepuhan Mandura. Yen sampeyan Paman Suratri Mantra bisa ngalahke jago saka negara Mandura, Kangsa Dewa bakal dadi ratu negara Mandura. Sikra bala kang pumingal perang tampo samya medal lilir tatip wileting kodho lir tatip wileting kodho Ganyuwanggung manguncang niti binjang sangat kimicil Ladinya ngedali wus ing nuninggih nger mboten langkung ngestokaken dawuh kula sampun saged ngukur kang Paman Suratri Mantra sampun saged ngukur menawi jago utawi senopati saking negari Mandura Patih Suratri Mantra mboten badhe sulap dumateng kaprawiranipun nggih. Bagus. Kala Prajeka. Kula wonten dawuh Sang Adipati Amiji dumateng ing abdi kula pun kala Prajeka. Wis cetha ngegla kang tanpa warana kalamun Kanjeng Rama Prabu Basudewa kagungan putra cacah 3 kang disingetake utawa didelikake. Ya kuwi antarane 1 Sikakrasana, angka 2 Narayana lan sing pungkasan angka 3 ya kuwi si Bratajaya. Anak 3 kuwi mau disingetake utawa didelikake mapan ana kademangan Widara Kandang. Mula kang mangkono sing dadi klilit mungguing netra, satru mungguing cangklakan tumrap gegayuane Kangsa Dewa. Anggenku kepengin nglungguhi dampar keprabon Praja Mandura. Ora ana liya kejaba anak mbarepe Prabu Basudewa sing jeneng Kakrasana kang sarta anak 2. Ya kuwi anake Prabu Basudewa sing jenenge Sinarayana. Lajeng kersanipun kados pundi? Kula kala bragal baca madhong dawuh sinuwun. Ngandya wadyabala sakwetara. Banjur jumujuk ana kademangan Widara Kandang. Golek ana bocah 3 kuwi mau. Kowe tekan Widara Kandang kok ketemu karo bocah lanang sing gagah gedhe dhuwur, pakulitane bule, ora sambok takoni babaten gulune. Punika sinten sinuwun? Kuwi putrane mbarep utawa putra pambayun saka Rama Prabu Basudewa sing jenenge Kakrasana. Ewadene kowe tekan Widara Kandang ketemu karo bocah lanang pakulitane ireng cemani, dedeke ora sepira, ora sah ditakoni babaten gulune. Punika sinten sinuwun? Ya kuwi sing jenenge Sinarayana, adine Sikakrasana. Ingkang angka 3 kowe njujuk ana Widara Kandang kok ketemu karo bocah wedok sing ayu rupane, pakulitane ireng nanging mimbui parang manise, ora sandadak mbok takoni
babat gulune. Aja. Babat gulune dengkelmu kuwi. Kuwi sing jenenge Bratajaya utawa si Lara Ireng sing kuwawa gegem atine Baswara Kangsa. Rena pantaraning wengi Prabu Kangsa Dewa tansah gandrung kepaung edan kepayang marang kasulistyaning warna si Bratajaya. Pondongen si Bratajaya mapan ana Sengkapura, Bratajaya bakal tak palakrama. Bratajaya bakal tak rabi dadi garwa prameswarine Prabu Baswara Kangsa ing Sengkapura. Menawi tetela mekaten boten langkung ngestaken dawuh. Nggih, ngestaken dawuh Sang Adipati. Boten langkung ngestaken dawuh paduka ingkang paduka tuju nggih punika Kakrasana lan Sinarayana. Menawi Bratajaya boyongen ana Sengkapura. Nggih, ngestaken dawuh. Ora ketang colok lintang sambung obor rambatan pundak. Kereken gendera barbang bareng-bareng tumandang. Budhalo Widara kandhang dina iki.
Hey!
Datan ngawruh ikang tekane tanpa sangkan sangeja pangkat lan badari sarasati sayakti randayati matari sesanti asung panggonto brataning kautaman rantak-rantak sumeblak soroting Sang Hyang Pratangga Pati ing brang wetan anelai ginapit gunung temah tumlawung sorot lembayung semburat banglir socaning uga rapuh narata sunare Sang Hyang Arka tinampi siraping pendopo kademangan widara kandhan dasar kademangan kang wis mandiring pribadi pinaringan kanugrahan dening Sang Nalendra Agung ing Mandura dados bumi perdikan tegese ora duweni kewajiban asok pajet marang negara Mandura rinten dalu ingkang kababar amung ayem tentrem jenjem permanem anane hayu lan rahayu guyub rukun samat sinamadan daya dinayan sedaya para kawula gesang kanthi ngunjukake gedene rasa syukur marang purbaning Hyang Agung
Apa to darunane kang mangkono? Awit pintere Ki Demang Sagopa anggenya nggulawentah dumateng para kawula ing Widara Kandhang. Senadyan namung sak derajate Demang, nanging wis kawentar wicaksana, wasis, waskita ing esti, mumpuni ing agalalus. Mangkono kang garwa Nyi Demang Sagopi Gya daya-daya anggenya hanyaketi. Leng-leng ora miyaning kang sasangka kumenyar mangrengga uruming puri mangkin tanpa siring halep nikang omah mas muruging langit om takyan sarwa manik senadyan akeh basa kang runtut, senadyan akeh tembung kang patut,
nanging mungguhe Demang Sagopa ora ana tembung kang sarta basa sing ngungkuli endahe ucap syukur kunjukana ngarsaning dat ingkang murwengdat. Apa to darunane kang mangkono? Marga pakliwering kahanan mubah musi ing lelampahan. Kabeh iki kenikmatan saka pangeran sing manungsa diwajibake kanggo nyukuri. Kejaba saka kuwi pangeran uga paring dawuh lumantar kitab suci kang surasane sok sapa menungsa sing tansah ngunjukake rasa syukur sayekti bakal ditambah sing dadi kenikmatane. Kosok baline sapa sing kufur tegese ora gelem nyukuri kenikmataning peparinge Gusti sing murbeng dumadi sayekti bakal nampa pasiksan kang abot. Bojoku sing ayu dhewe Nyi Sagopi, ana dawuhmu apa Kakang Sagopa nimbali aku Nyi Sagopi sing pinter ya anggonmu nyukuri kenikmatane Gusti senadyan kowe kuwi dikodratake dadi bojone Demang nanging saka petunge Sagopa sing diarani wong tentrem sing diarani wong mulya ingkang sinebut wong sugih kuwi ukurane dudu raja brana dudu derajat kang sarta pangkat sawah amba tegal jembar nanging kenikmataning pangeran sing ora ana tandinge ya kuwi kalamun to awake dhewe urip pinaringan seger kang sarta kewarasan adoh saka penyakit. Wis to Nyi Sagopi, ngakuwa bandamu sugih, ngakuwa bandamu pirang-pirang, omahmu gedhong magrong-magrong, keretamu pirang-pirang, ning yen to awakmu rina pantaraning wengi tansah digrogoti dening wujude penyakit. Jur kapan lehmu bakal ngrasakake kenikmatan urip ana jagat padang iki? Ngono ya Kiai. Iya. Yen saka petungku ya ngono kuwi. Tah, saiki mara gage gagasen Nyi. Saiki mara gage pikiran. Ning donya kuwi wong urip ora bisa uwal, wong urip ora bisa endo karo sing jenenge panganan. Merga panganan kuwi kanggo sarana nyambung marang uripe manungsa. Saiki jajal sak nikmat-nikmate panganan. Apa ana panganan sing ngungkuli nikmate sate kambing? Nak ora ana to? Nah, saiki mara gage gagasen Nyi. Wong sugih karo wong miskin pengen mangan sate kambing kuwi ya padha. Wong sugih tegese sugih nepsune nagih. Merga yen apa-apa dipangan dasare duwe duit racake awak iki tansah ditimbrung karo wujude penyakit. Mula wong sugih yen mangan iki akeh nyirike, ngono. Adile Gusti iki ana kono kuwi. Wong sugih pengen mangan sate kambing, janjane ya duwe duit, iso tuku yen perlu dituku sak bakule. Ning kok capok wong sugih mau ora wani mangan sate kambing sabab apa? Sabab duwe penyakit darah tinggi. Adile Gusti sing gawe urip ana kene. Padha karo wong melarat, padha karo wong melarat, Kang Jan, Kang Rin, Kang Min kae. Pengen mangan sate kambing, janjane ya ora duwe penyakit apa-apa, ning ora wani tuku sebab nah, kuwi lho do ngaku cahe, ngono. Wonge ya teka. Ah, ngono kuwi. Mang mula. Kowe sing
mula leh pinter leh nikmati utawa nyukuri kenikmatan peparing saka Gusti ingkang murbeng dumadi. Malah yen kowe bojoku sing tak tresnani Nyi Sagopi, yen kowe gelem glejah, yen kowe rina pantaraning wengi gelem nalar. Wong sugih karo wong miskin kuwi penyakite wae karo sing gawe urip meso digawe beda. Lah, saiki jajal. Yen penyakite wong sugih kuwi penyakit jero, yen penyakite wong sugih penyakit jero sing bebayani tur ragate anggone nambani kuwi regane larang. Nek yen penyakite wong miskin, penyakite wong melarat, kuwi penyakit manggon ana ing jaba, kuwi tamban-tambanane murah. Jajal saiki pikiran wong sugih kae. Penyakite wong sugih ke apa? Penyakite wong sugih ke penyakit nggon ning jero, contone jantung, liver, tumor, ginjel lan sak panunggalane. Kuwi penyakit jero. Tamban-tambanane ragate ya larang. Beda karo penyakite wong melarat kae. Penyakite mung penyakit jaba, tur ta penyakite enteng-entengan wae. Contone apa Nyi? Panu, kadas, gudik, koreng, lan sak piturute. Kuwi tamban-tambanane murah, tamban-tambanane mayar, dikukur ngono tok wis marem. Ora mung penyakit Nyi, iki kena kanggo kesimpulan. Apa wae titenono, patone nggone kok ning jero, kuwi regane mesti luwih larang. Nek yen manggon ning jaba, kuwi regane mesti murah. Contone apa ki? Contone sing kene enek, sinden kae ngangge jarik. Jarik kae nggene ning jaba. Regane jarik ki pira to? Regane jarik ki tak gawe pol ngetepol 300 munggahe 400. Jajal aku tak takon, jerone jarik apa entuk dituku 300? Lek ana kedadean sing dijariki kok luwih murah timbang jarike, lan jero wis bosok ngono. Bosok koklok rubung laler gilane ngono. Mula ya ki gandeng ana widara kandang. Gandeng ana widara kandang kene kowe dadi bojoku. Dasare duweni anak-anak wujude Udawa, Kakrasana, Narayana, Bratajaya lan Silarasati. Sing ripalungguhan iki wis ngancik ing dewasa. Nyatane ya pinter, ngendahake dawuhe wong tuwa. Lha iki lho. Wong tuwa kuwi lek dibekteni karo anak, umure kaya tambah 100 tahun kuwi tenan. Ning kok capo senajan wong tuwa mau umure isih enom, duweni anak sing merosa, duweni anak sing nakal. Bendinane boyo motor blayer ngalor ngidul. Woyo ning cangkring golek begenggek. Ngono kuwi umure wong tuwa senajan isih enom ning anguk-anguk neraka jahanam kuwi tenan iki. Mula tingkah laku lan munamunine kudu sing dadi anak kudu enak mungguing pandulu lan kepenak mungguing pangrungu. Mula aku lan kowe Nyi Sagopi wajib ngucapake rasa puja lan puji syukur kang jero marang purbaning Gusti ingkang ngakarya jagat. Wong tuwa rasane kaya munggah swarga tunda sanga kalamun anak-anake dadi putra putri sing soleh lan solekah. Kosok baline Nyi, wong tuwa kosok baline wong tuwa rasane kaya nyemplung neraka jahanam yen duweni anak merosal nilar saka paugraning kautaman Nyi Sagopi. Permara reh mangosomya ngambreng kadi karunaning kaswasiring marga hamalatgung
risang gondo mastrat maca leng-leng lalu manguladi surya mangrangsang wayah surya mangrangsang wayah humyus hammarabaya hanto